piye kabare anak-anakku SD Muhammadiyah Kompleks? Muga-muga kene kabeh tetep sehat ya, lan tetep semangat masih yok ini belajar ning omah. Dina iki Bununi akan nerangno basa Jawa. Materine tentang perangane awak. Apa iku perangane awak? Dalam bahasa Indonesia, perangane artine bagian-bagian. Awak artine tubuh. Jadi perangane awak yaiku bagian-bagian tubuh. Nah, neng materi iki tujuane ben kalian kabeh paham lan ngerti basa ngoko, basa krama lugu, basa krama inggil utawa krama aluse perangane awak utawa bagian-bagian dari tubuh kalian. Kita mulai yang pertama, ini gambar apa? Gambar badan atau tubuh ya. Badan, bagian badan. Basa ngokoe badan iku awak. Lan krama lugue badan. Tapi krama inggil utawa krama aluse disebut salira. Dieling-eling ya, salira. Nah, gambar sing selanjutnya iki gambar apa? Gambar kepala. Basa ngokoe disebut endas. Tapi basa krama lugu kita menyebutnya sirah ya, sirah ya. Tapi krama inggil utawa krama aluse mustaka ya. Gambar selanjutnya iki gambar apa? Nah, iki gambar rambut ya. Nah, rambut basa ngokoe tetap rambut. Lan krama lugue tetap ya rambut. Tapi krama inggil utawa krama alus disebut rikma. Rikma ya, aja keliru ya. Nek rambut krama inggil utawa krama aluse dadi rikma. Nah, gambar selanjutnya iki gambar mata. Basa ngokoe tetap dadi mata. Tapi basa krama lugue disebut mripat. Lan krama inggil utawa krama alus disebut soco. Dieling-eling ya, basa krungu iku mau mripat, nek basa krama inggile dadi soco. Nah, nek iki gambar apa? Gambar hidung. Hidung basa ngokoe disebut irung. Lan krama lugu tetep dadi irung ya, dadi padha ngoko lan lugu dadi irung. Tapi nek krama inggil utawa krama alus iku dadi grana. Grana tulisane grana ya, diwacae grana. Nah, nek iki gambare apa anak-anak? Gambare mulut. Mulut basa ngokoe disebut lambe. Lan krama lugue dadi lambe. Tapi nek krama inggil utawa krama alus disebut dengan lati. Dan selanjutnya iki gambar apa? Gambar tangan. Tangan basa ngoko lan basa krama lugue tetep dadi tangan. Padha ya. Tapi nek krama inggil utawa krama alus dadi asta. Dieling-eling ya. Nah, iki gambar sing terakhir, ono gambar apa iki? Gambar kaki. Kaki dalam bahasa ngoko disebut sikil. Lan krama lugu dadi suku, tapi nek krama inggil dadi ampean. Nah, iku mau materi tentang perangane awak. Muga-muga kalian kabeh wis paham ya. Sekian materi dina iki, Bununi akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.